Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel keluarga DC. Selamat pagi ya guys. Iki DC iki mari blonjo guys, bar blonjo. Dek, serabine mbok mam boten iki? Serabi. Mbok mam satunya telasno. Dadi rupung semut iki, Dek. Telasno misalnya. Blonjo guys, walah sembarang kali ropo dhisik iki mang golek beras ketan, golek minyak, terus golek tisu, golek bakalan krecek, golek endok, golek kecap, golek ayam. Ayam potong guys. Tapi sing ayam potonge sing utuhan iki urung di terno, isek sesuk mungkin lho nggih. Iki wis pesen. Iki belanjaan iki tak sepilno guys. Nah, iki belanjaane. Biasane iki dhisik nek tuku minyak ini iki sak dus misan yo guys. Tapi piye ya guys, berhubung uangnya iki nek dienggo tuku iki entuk sak dus, mending dienggo tumbas sing ngene-ngene iki. Tumbas sak dus sok-sok neh ae nggih. Ngono lho guys, maksude dhisik iki. Engko tuku sak dus duweke ya 200.000 ki lebih. Iki terus kena dienggo tuku beras ketan. Terus dienggo tuku krecek iki bakalan krecek iki tumbas ya guys dhisik iki. Soale arep gawe dhewe iki ora nek panas. Mau tumbas 1 kilo ki pinten nggih kok lali dhisik. Nek gak 30.000 ya 28.000 ki 1 kilo. Wis dadi niki guys karek goreng. Ki engko karek nyiakno sedelok dipemis sedelok digoreng. Terus tumbas telure 1 kilo. Terus iki ragi nggo gawe tape. Nang tumbas 3 dek urung tak peme iki piye cah? Ya ora nek panas yo guys, piye ngene iki. Iki beras ketane guys. 1 kilo ki 14.000 ki sing super iki, sing putih digawe gemblong. Terus iki kecap, ganggan soto. Kecap tapi berhadiah piring. Untuk piring cantik. Terus iki mau sik beras ketan sing awake Mbak Susanti, IP-ne dhisik guys. Iki mau ki diparingi. Tak weki dhuwit iki ora gelem. 2 kilo. Wis ndanggo gak apa-apa yo ngono kan IP karo dhisik nggih. Iki engko sing digawe tape, serondok beras iki serondok campuran ngene iki lho guys, wis rada anu nggih. Tak gawe tape. Terus iki engko sing digawe gemblong, jadah lho guys. Gemblong ki jadah. Iki ragine iki tak pemene guys karo bakal kreceke iki. Kok nek gak dipeme nek digoreng gak iso mlekruk-mlekruk ki rencana ki engko sore gawe etape, tapi kok urung mek godhong, ora nek panas nggo mepe ragi piye guys iki. Tumbas bubuk. Pokoke walah setiap nek ape sedekah bumi iki guys, persiapane iki walah pokoke wis iki jek kurang 5 hari tapi kok yo walah iki gulaku mesti dirubung semut. Mesti iki. Oh gak aman. Oh iya, aman piye? Yo panggah nek semute, guys. Ngene rek gak pegel tukun. Ndak kok tak kae endi neh. Oh, semut tok kok ngene. Wis entekno kono. Entekno mbok pangan model piye. Terus iki mau dhisik iki ngumbah sing ayam potong. Sing dek ngike tumbas siji guys, iki nganggan soto bening. Iki sing ayam kampung. Iki ayam kampung, sing ayam potonge iki guys, suwiwi cakar karo daging. Iki engko sing dienggo ning soto dicampurno ngono dik dindar iku wae cakar. Wis bar tak umbah iki mah guys, kayak ngadahi freezer, so ben-ben karek. Plak-pluk ngono, dadine nyicil. Yes, alhamdulillah guys, lagi-lagi entuk rezeki. Lagi-lagi dapat rezeki guys. Konggone Mbah Kapu. Ngene buleke dhisik. Omahe sing sebelah dhisik nih guys, wonge yo nyicil nyadran, nyicil sedekah bumi, ater-ater dulur-dulure guys. Iki mau dhisik yo diparingi iki.
segone. Terus iki adune dhisik ya sambel iwak sangit. Guys. Sambel iwak sangit kuwi sambel lombok biasa. Terus iki enek jajane Nogosari karo Bugis. Monggo sarapan berkah barokah nggih Mbah rezekine matur suwun lemah teles Gusti Allah sing bakal bales ben dina lek guys rezeki sing ndek konggone adike Pak Su konggone IP-ne dhisik ngene Mbak Susanti iki mangko ngene Mbah Kapu wis ben dina lek rezeki iki wis ning desa kuwi ngene iki guys dadi piye yo bergantian engko kono ngeteri kene sesuk dhisik genten ater-ater kono kene ngono jadi bergantian guys buntel iki gendong nggih ngloloni ngono Mas mangko ape mak ning strene mak Edian kok sing Mbah Kapu mbek lek kok mak nguritan kono ae lho. Mak kene ae. Gocong guys. Wah, aku pemek godhong tenan ya. Alah iki, Bang. Iki sarapan aku. Piye? Piye, Mbak? Jangan meluka asit ini. Alah, ngoyo sedungan. Satu orang. Satu. Yo tarik aja. Ngaku kok. Capek. Kayak Mbak Mas dulu. Mana, Bos? Nggih, nggih bar madang. Yo jangan kok kene iku mak ngaku kok pemek godhong tenan lho, udan neh dinggo malah. Iya udan meh kalau udan. Iya. Udan-udan nek wis mek godhong. Aku dikira kaya yo. Lah, kowe mek ning anu, Mbah, ning baon. Aku pemek omake nang yo ora sido malah. Udah ya terus e. Sudah pemek godhong. Iya. Kemana Pak E? Di kelum apa mak sepiro le wong gawe tape 2 kilo guys lho totosan dadak lho Din pas tengok-tengok kene lho ning kene lho nek gegone iki rasa melok terak-terak rene gotek iki. Awas lho dadak lho. Potos. Iya gak entuk panas ya nek ning kene. Piye Din, iki panasno ning ndi Din? Nggih. Anggek barek Mbah gimana iki? Ndi? Ya ya, tapi ora nggo ngene Mbahku genter. Iki ki yo genter. Ndi? Busuk nang bengkote kok karo petong busuk nang. Kene. Yo kuwi yo ngono. Nek tetu ngono, ndah kuwi rasa naleni. Iya. Cek umpare barudan. Wis minta mak iki. Kayak dadi pangan tong mare. Lu kok alay yuyu?
yen untuk panasan ben alum ding. Nek gak di alumno kok nek buntel ya angel. Musuhi Rono, Dek. Bisa. Hah? Cuman musuhi kok dijene. Lemah iki anak elene yuyu iki lho. Ewo. Dok, wangi musuhnya dok. Lara guys, alum ini 5 menit. Alum. Udah lah ditutup. Kok kanane ndek iki nang apa? Wah, nasi sing ngocek jagung iki ning ora-ora kok wis walah. Piye iki? Mbok. Mulak malih. Salum iki. Kae cek karek tak ukur tok. Nganggan nganune tape. Dawa nek dine. Godhong gedang yo gratis, pokoknya gratis ya guys. Jaluk menambah aku guys iki guys. Karek satu. Pedin.
iki dhewekno, tok dhisik. Iku toko sampean. Aku mau iku. Ayo iki sing saithik, tak kon nggo iki dhewekno kok kan gak sak goleki. Itu ku sing jobone iki. Alhamdulillah, guys. Wis rampung. Panas nih. Godhonge dinteni sediluk ngene wis blab garing. Iya, nyonya dindul ngonek noto nek kok ngene. Yo, ulang yo. Si Jajal metu loro omah kena perang iki. Jaring iki. Metu kono ae. Ya. Suwe. Kene lah. Lho, kene jaringnya dibuka iki. Dibuka sapa iki, Mang? Piana. Ayo, Dok. Mbahku. Matur nuwun lho, Mbah. Berjam-berjam gitu. Kuwi piye to ki? Terus lanjut adang apa guys? Ketan sing dienggo bahan tape iki guys. Lanjut tak dan ini. Bakso teko guys. Takon teko karung mentok ora. Tak peseni, tak telepon, tak kon tumbas. Sak tak nggo ngeler tape ngono lho guys, karep bukan anyar. Ya Allah, entuk tenan. Entuk guys, entuk. Tak 3.000 hargane. Iya, tuku sapu. Lah. Hah? Sapu nek lho nyapu. Alah, lah sapu kok mbok karak ibu ngopeh, Mas. Lah sapu nguri guys 3 ngarep 2 iki ndak penyapu Bu. Sing dilok ya elek entek. Entek apa nek nggo nyapu cek kenek kok. Endi? Cakap. Alah. Sapu sing dikarak mbuh piye Pak Suwiso hiburan aku. Kok. Lah, ya sapu ngarepe kok kedibal tok ya apik men. Tak peseni karung iki lho, guys. Tak kon ukokno timbangane metu engko dienggo ngeler. Apa ki? Oh iki kan iki, Mas. Tape. Iya. Iya kuwi sing wis elek. Wis sing elek iki. Ya nek pas terang nganggo kuwi ya. Tapi nek pas udan yo nggo sing elek lah kuwi, engko malah gembel kabeh. Sing sitoke iki potol centelane noke. Piye mane-mane anyar mbek kono. Lho gedibal tok. Wis ning mburi sapune anyar loro. Kok aja dolan lho, Nduk, iwangi bunteli tape lho, tapi urung tak dang kok, Din. Iki lho karunge nggih tukokno bapak iki, Mang. Nek anyar kan dienggo ngeler kon. Gesih ora sah ngumbah sak ngono lho. Wis, lho, malah ciblok ke piye ya? Malah ciblok, guys. Wis, makasih Pak Su. Ditelepon ini ya langsung entuk karung ya, guys. Nggo apa? Mbok ngedeplok gemblong. Iya, nggo nganu tape barang. Tukokno anyar. Kan ora sah ngumbah. Kudu ngeler. Nek ketane berdang-dangan.
napungno beras ketan. Oke, guys. Wis murah naik ben nggih. Tuh, panas. Cuma 2 kilo guys ini. Tapi gawe sekilo, tak pikir-pikir kok sekilo terus sak piro ya guys. Terus 2 kilo sing awe IP-ne dhisik Mbak Susantino tak dam kabeh guys. 2 kilo wis piro? Ya apa ya? Lho nek ngene kakak kuwi, Nduk. Ini HP-nya kakak lho nggih. Sik ngenteni Pak D kalau. Nggih, sik duduk sing apik kono sik. Duduk sing apik. Duduk. Nggih sik iki ngaru tape, guys. Jalan tape. Dikaru. Wis ya. Nek ngaru ki nganggo banyu adem ngene iki ya, guys. Terus ditampung noneh terus diler. Wis dadi. Lu gemblong. Tape ya. Gemblong ya dadak engko. Gemblong kira kena diusuwe. Nek tape kan prosesnya iki matenge iki 2 hari. Rong bengi iki nggih mateng nek tape iki. Ora kena didadak. Sik. Iya sik. Kok sik ngenteni Pak D lho, Nduk. Ibu nakal ya, Nduk. Anake kok dicek. Iki guys, ki bar tak karu terus tak tumpang noneh. Ditumpang noneh, engko ditunggu 10 menit, terus dientas diler, engko nek wis adem dirageni, terus ditum. Wis dadi tape, guys. Astagfirullahaladzim. Layak man dinteni kok ora enek medun-medun tetek ngesor turu. Salat duhur kok sampai kebablasan iki piye ya Allah. Dek. Kakike kuwi lho. Tangi, diwangi nganu godhong, Ibu. Layak man kok ora enek medun-medun batinku ki nendi. Oh alah, jabang bayi anak kadal urip dikon nyuwaki godhong ayo ngutumi tape kok malah bablasen guys. Dek Dinda kok malah sembetar jek rukoan ngono kuwi ndak yo. Ayo Dok, ayo nang ditum wis wengi. Niki guys, iki karek ngenteni ademe. Nek bener-bener adem, kuwi baru dirageni, guys. Nek isek panas kuwi tapene elek. Iki ragine mau wis tak jur. Wis tak lembutno. Iki karek ngenteni adem lho, guys. Tak wolak-walik. Nek adem gek dirageni terus ditum. Wis ngono ae yo, guys. Kontene nggih, tunggu konten-konten selanjutnya. Pokoknya bolak-balik matur suwun sanget dumateng family online dimanapun panjenengan berada. Semoga diparingi sehat-sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine ya guys. Dimudahkan segala urusane, rezekine ngalir terus seperti air zam-zam yang tiada hentinya nih guys ya. Doa baik kembali baik, saling mendoakan ya guys. Donga dinunga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.